ana meneh cah lanang wedok gandengan. Teko ngarepku gandengan tangan dicolno cul. Ngapunten Mas Gareng nderek langkung. Nggih, bareng teko petengan ditumpaki. Jos aku ngono. Adab budi pekerti yang perlu di Mboten kados napa kepala desa kula niku nggih sumeh seneng mesem. Mergane nggih merongos, Pak. streaming lho iki. Streaming lho iki. Nyapa tak omongi. Ken streaming iki. Kepala desaku kadesku ngandang saiki. Sumpah. Ora mungkin ning kono apa nek TV. Oh iya, Dik. Oh bojone ndelok. Saiki PJ kok. Mas, jumeneng Mas. Ayo koncone ngisik gembira. Biasane Mas Gareng jajak iki sing telepon aku, gandeng bengi iki sing telepon kuwi panitia. Ora lewat aku ya aku ora patek wani ngongkon nemen-nemen nduk, mergo sing bayari dudu aku. Nggih, panitiai pinter kok, Pak. Pinter ngapa? Lah telepon kula. Heeh. Ngapunten Mas kula jo piyambak nggih aku ngono. Lah kenging napa Pak kok mboten liwat Pak Kangko? Ha nek Pak Kangko angel dinyang kok. Rena diluk tak graji cangkemmu. Dalang ya kober beto graji lho. Ning estu lho Pak. Ngapa? Aku ya mau kalah wong sing ngejob panitia dhewe kok. Heeh. Mau digaeke lagu ngadisanan aku ya duwe. Lah kowe kudu iso. Iso no. Heeh. Lah kok gur ngadisanan sambit Ponorogo tak gekno kabeh kok. Weh. Tak ora jenenge Gareng iki gareng cerdas dan berintelektual tinggi. Ya ora usah diomongke trah aku kok. Nek jenengan ora 5 menit to. Heeh. Kula lungguh lagi 15 detik lho. Gawe tembang dadi. Dadi cah pinter kok. Ya. Tak pengen rungu le, kaya ngomong karyamu le. Pocong. Pocong. Ngadisanan. Ya iya. Lah nggih mirengke. Ya tak rungokke. Nek perlu dicatet nggo bahan tahun ngarep. Nggih. Tahun ngarep pengajian kok. Oh ya ngarepe neh. Ya. Ngajab hayu. Nga. Pados berkaing yang tuhu. Ngane niku ngajab hayu pados berkaing yang tuhu. Ah, terus Dimen slamet donya. Sadaya sami lestari. Nanggap wayang Gareng lan Haniku Suma ngadisanan. kok aku ora mau lebokne. Alah kosik to wong ora rombongan kok. Ya jiret ki. Nggih. Ren, kowe ngerti ora? Ketuane bengi iki sapa? Sopire cara bis mlaku ki sopire dalang. Lah kok dalang malah mau tinggal. Lek nganti kok tak tabrakne bis motor tak bati trotoar, kowe melu mudar lho.
Ora iso. Lah sebabe? Wong jenengan upama bis jenengan dalange to. Topire. Wong genah nek aku ora rombongan gur gandol ngguri kok. Dadi wong nabrak sing tak yo ngarep karo tengah angguri aman. Matamu. Sambit. Sambit. Sami rawuh. Sami rawuh. Wonten nonton wayang dalu niki. B. Bareng tirakatan. Iso ninggal dahar guling tegese poso karo ninggal turu lek-lekan. Ya. Paham mboten? Paham. Ya wis. Joh, garang sitoke kemplinti men jane. T. Ya, krek tenan. T Apa? tansah slamet manggih hayu saklaminyo sambit. Oh ya. Saiki Ponorogo. Ponorogo. Kota Areok lagi. Iya. Nggone warok lho. Iya yo. Nganti kleru. Wah, Kula yo turunan warok. wah, kowe keturunan cah ngendi? Kula nggih termasuk trah warok. Kowe campur Wedadi kok hubungane karo warok Ponorogo ki apa? Jenengan gak paham mbah-mbah kula riyen yo Ponorogo. Buktine apa? Jenenge kula asline iki warok sura sapar mulut bakdo mulut. Kuwi sasi ya, Nyok. Nah, Ponorogo. Padha ngguyu. Penontone guyang-guyu. Nonton wayang Purwa. Rasa seneng jroning ati. Gotong royong nanggap wayang do urunan. Ya. Tepuk tangan Kang Mas Gareng. Yo ngene iki lho, percaya jenengan? Ya. Percaya mboten? Ning cacate siji. Pripun? Jenengku dalang ora katut ning tembangmu mongko telu lho. Mongko sakmene kae iki larang dhewe aku lho. Dwija Kangka. Ya. Dwija Kangka. Dwi iku. Artine punjul ka satu, tegese punjul saka siji. Ya ndipuk u kok. Ya, Artine punjul ka satu. Dwija. Jo padha ditulat. Tulat ki dicontoh. ora entuk dicontoh. Ora entuk dicontoh. Sebabnya apa? Lah. Tanggung jawab lho. Iya. Kang punjul iku ora becik. Dwija Kangka. Konangan bojo wis rabi punjul ping pisan. Betul. Kandhane. Alah. Betul, aku tak benerke. Oh, bojoku ora bakal nesu. Lah nyapa? Oh, wis ngerti kok. Aku ki nalika arep nglabi karo Buduwi ki lak wis ngerti kondisiku ki apa. Aku lak dadi duren. Edian. Lho. Berarti berduri. Ora. Lah, Duren ki duda keren. kaya iki Apa? jamur Kok iso jamur? janda di bawah umur. Ora. Beda nek iki Apa? jarwo Jarwo ki apa? janda rodok tuwa. Oh iya. Ning estu kok Pak Kangko. Apa? Ngaturaken sugeng dalu kagem para pamirsa luar biasa. Piyai kene iki grapyak semanak sopan santun didhisikne. Kula wau medun nun sewu, Ya. parkire rak rodok tebih, kula parkir lor masjid mriku. Ya. Aku nuntun koper ngono enek cah cilik nggo sepeda ontel. Undil set nang ngarepku mandek jegrek. Sepeda ontel dituntun. Nuwun sewu Mas Gareng amit nderek langkung. Bareng rodok nggon peteng ditumpaki. Tak akoni jempol piyai cilik pintere wae. Adab kuwi lebih tinggi daripada ilmu. Lah, Ora mung agama ning nggon apa jeneng udanegara tata krama adab digondheli karo masyarakat niku wau cah cilik. Cah Pak. cilik. Bareng sing wis rodok dewasa ya cah SMP mbah cah SMA mau. Ya. Numpak motor meng teko ngarep mandek set medun dituntun amit nggih Mas Jajak Gareng nderek langkung. Injih Mas Jos adab budi pekerti. Ya. Mang terus yo ono meneh cah lanang wedok gandengan. Teko ngarepku gandengan tangan dicolno cul. Ngapunten Mas Gareng nderek langkung. Nggih, bareng teko petengan ditumpaki. Jos aku ngono. Adab budi pekerti yang perlu di. Piye kok guyu? Sing ditumpaki apa? Mobile. Oh, nggawa Jadi mobil. kene mau mlaku parkir adoh to, Iya. Pak. Teko petengan mobil ditumpak.
Iya. Oh iya bener. Lah pikirane jenengan apa? Sing ditumpaki sing wedok. Lho ngono kuwi lho, elek iki ngono kuwi. Lah kowe ora ngomongne nek nggawa mobil kok. Lah kono yo urung takok kok. Lah ngerti nek jalanan karo cah wedok canom laku nuwun sewu pagare. Lah bareng tekan petengan ditumpaki. Apa kowe omong gak enek mobile? Lah yo mobile numpaki kan carry. Yo carry kan ndakno carry. Oh, berarti mobilnya ditumpaki carry. Nggih. Berarti sadurunge numpak mobil numpaki sing wedok mau. Ngene iki lho. Bapak Ibu. Ibarate botol. Botol kae gumantung isine. Nek isine minyak utawa barang sing wangi, nek botole bocor mambune ya wangi. Kaya dene wong apik. Nek wong wis ketok apik, apa sak pangucape mesti barang sing apik. Beda nek botol kok isine peceren. Upama bocor ya ambune bathang. Omongane biasane ya ora tau apik. Enek wong kok numpaki wong wedok ngene lho. Oh, aku mau jane botol ada isine peceren. Lah nek krasa monggo, aku ora ngarani kok. Iya. Mula wong iki nek ngendika sing becik ngono lho. Ah iya. Aku jan seneng karo sing jaepong. Pak, mbok kapan-kapan nek nglawoke Mbah Hani Kusuma, aku ora seneng perkara ayune, gur perkara bokonge. Dalang kok sawangane gur bokong ae lho. Aku wis ngomongi kuwi kok aku ya sempat nyawangani. Kono mau tak tekoki apa ya Mas? Ora lho. Oh, ora to? Lho. Berarti aku. Lah nggih. Kowe sing elek-elek ning aku tok rumpono ning aku. Lho, sing elek-elek kowe sampah ning aku kabeh. Mongko lho Pak, mongko lho. Iki rak wayang wis kena diarani wajib sembahyang. Jenengan ki dalang ngudal piwulang, nganggone blangkon. Nek wis gamblang ora usah takon. Nganggone beskap ketok besus kabeh. Ana keris kena disengker gak kena nggo iris-iris. Wis perlambang. Lah kok jenengan kok kaya ngono lho. Nek kowe nyalahne aku perkara ngomong elek lan tumindak elek, kowe berarti nyalahi kodrate Gusti Allah. Lah kok saged? Gusti Allah ki ngodratke ada dua, ana apik, ana elek. Ana apik. Golek apik kabeh donya ki ora gayeng. Mula sing elek-elek kena aku le, ora apa-apa. Ya, kowe kok ngerti-ngerti mulih gareng ora nek ndase. Kan nganggo ndas apa kowe? Pak industri, Pak. Iya, jenengan ora masalah. Aku biasa nek dagelane gareng mending nggo sampah ki aku kok. Ora mung gareng dapurmu tok, gareng Semarang bareng nggih sampah ki aku. Jenengan yo ora usah cilik ati. Aku yo keloro-loro. Mpun to, mboten sah ngaten niku. Aku ki iki ditangkap karo panitia ora mangkat dhewe. Injih Pak Kangko, kula ngertos. Ning rak nggih ampun dipenggalih jero-jero to, Pak. Aku anggur ketemu karo dagelan sing isine gareng mendhi atiku diiris-iris. Nyuwun pangapunten. Kula niki wae nggih namung guyon, ampun dianggep gojek ah, Pak. Guyon ya guyon ning ora ngarepe wong akeh ngene iki. Jenengan nangis sih perkara sedih tak ece apa perkara apa, Pak? Ora. Lah apa? Engko turaku pira? Jenengan ira. Uripe iki ngono rek. Injih. Nggih pancen namung nderekaken jumurung donga pamuji warga ing laladan ngadisanan ngayahi suronan utawa sedekah bumi mugi tansah pikantuk barokah ing Gusti satemah murakabi kagem sedaya warga ing sami rawuh tansah jumbuh kang ginayuh sembodo kang jinangka basuki kang kaesti satemah resik desane resik atine kabul kabeh kajat lan cita-citane amin Allahumma. Sego ketan parutane klopo roti donat ditambahi gula piyai ngadisanan muga panjang yuswa awake sehat sugih bondo ngono lho Pak jenengan paham mboten jenengan lho wayangan ket sore suluk caturan sabetan koprol ora enek lho wong tepuk tangan aku gur ndongakno lho semene tepuk tangan kabeh kowe nek cara aku ki kadaluwarsa lha kok saged ndongake nganggo parikan to nggih no seniman no kesuwen lho jumbuh lan patute seniman iki ndonga jumbuh karo kahanane awak to Pak nek seorang seni ndongakno ya nganggo seni to Pak eleh kesuwen wong iki saiki ora telatenan kabeh iki nganggo instan mie wae instan ya to apa-apa nganggo instan lek kowe ndonga nganggo parikan kesuwen lha saiki upama kabeh iki ndonga nganggo parikan wong salat nganggo parikan jajal pikiran ya tuku bolah ngene Mbah Mudin bismillahirrahmanirrahim iya ya piye iya ya ya tak ora kesuwen minggu suwi nganti subuh no wong salat ora nganggo parikan iya
tuku lawuh mangan jadah. Apa kuwi? Sami Allah liman hamidah. Lah iya. Oh iya. Iya kedawan. Tuku lawuh apa ki mau? Mangan jadah. Mangan jadah. Sami Allah. Sing makmume ora sami Allah ora ngene malah cakep ngono jadah piye? Ayo. Oh, salat baru nganti isuk ngono kuwi. Dadi apa tundep poin lho saiki iki ora usah diperpanjang wong iki saiki ora telatenan. Wayang barang lek kakean jejer ya ora telaten. Wis piye carane ndang guyu, ndang blas-blas ngono, ndang bayaran selesai. Sami sehat ya, Bu? Panjang umur. Sehat. Panjang umur. Amin lho. Lah, ya rasa-rasa cacah iki. Kowe omonganmu kleru sik masalahe kok. Lho, iki padahal cepet lho, Pak. Iki wis tak cekak-cekakno bendo seneng lho, Cek. Kata-katamu lho sing salah. Contone jenengan nggih. Bapak, Ibu sedaya kula nderek donga, muga-muga sedaya sehat sedaya nggih. Pinaringan Bagaswara sakluma. Cetha, ki lho, ki ndukung aku ora ndukung raimu. Bu, jenengan pilih wong apik apa wong elek? Pilih wong apik apa wong elek? Oh, pilih wong apik. Lho, apa rumah sama aku elek? Lho, jenengan kono dhewe lho nek sampah. Lho, gareng elek lho. Sapa mang? Kupingmu krungu ora? Oh, lha kuwi bayarane jenengan kok gawan kok ngomah kuwi. Nek liyane lho, kula apik apa elek? Tak anu tak omongne karo masyarakat. Nuwun sewu Bapak Ibu, Mas Gareng sae napa sae? Sae napa sae? Ayo gek diberangkatke. Gak sido, Pak. Gak ora sido. Mbah Mudin repot. Jenengan ngajab patine kangsane. Sebagune ndamel napa ya tirakatan cagak lek nyiras pantes mungon dalu menika ngadang-adang berkahing Gusti lumantar pagelaran wayang kule. Rak ngoten to, Pak. Betul. Nggih. Ampun ditampa sing jero wong kula kalih Gareng ning pancen ora akur. Nek akur ki malah ora gayeng ya ta, Rek? Nggih. Kudu kaya kucing karo tikus ya, Rek ya. Perkarane niku sepele kok, Pak. Sepalane apa? Kula kalih Pak Kangka ora akur iki perkarane sepele. Sebabe kono kalah bojone ayu bojoku. Kowe iki ngandalne bojomu kae? Bojoku iki kalah ayu karo bojomu? Jelas no. Lah lempo bojomu ki bokonge gedhe sisih no kok. Lho, dipamerke. Bojoku bokonge gedhe sisih. Lho, lah ning bojone jenengan? Ngopo? Bokonge gedhe kabeh. Elek malah. Biasa kuwi. Apik sing gedhe sisih, luar biasa ora kaya kancane. Lah gedhe sisih lek mlaku piye? Ngene. Amin, Allahumma amin. Ora enek malaikat kok nyatet omongane dagelan iki ora enek. Pak Suparni kepala desa. Oh, Pak Suparni. Nggih, perangkating desa, LPMD, BPD. Sedaya masyarakat bengi tumblek-blek ana kene Mas Gareng. Nggih, alhamdulillah. Alat barokah Gusti Allah. Sakwise nganeke adicara sing kaya ngene iki rutinan 2 tahun sekali wayangan. Nggih. Muga-muga berkah saka langit saka Gusti Allah diturunke tumraping sedaya warga masyarakat wonten ngadisanan. Amin amin ya robbal alamin. Berkah barokah. Nggih luar biasa. Niki wau kula sowan ya karo dulur wedok ya mantan pacar. Sapa? Hani Kusuma. Apa-apa meneh manggep pacar. Lah omahmu ki lho Purwodadi. Hani Kusuma kok omahe Tulungagung. Jaman cek sekolah. Ide era sekolah kok. Sekolah yo. Ora ketang TK. Elek paute medhot to, Dek. Mosok ana sekolah paut medhot. Mula diaturi jumeneng ya. Siap, sendika. Diaturi jumeneng. Ayo disupati, Mas. Supati gamelan Bali we, gamelan Bali. Ayo. Mari berdiri, masih bersama Hani Kusuma dari kota Marmer Tulung Agung. Yuk. Maka sepatipun, yuk. Wow.
Kita kono dadi sapa karo mantan pacar? Bener jenengan Pak Kakang. Bener aku piye? Bokonge gedhi. Rumangsaku kok ning ndi sing diomongne bokong. Bokongku iki aja dibombong ndak marake contong. Lah Contong ki nuwun sewu cangkem. Bokong ki ning ndi ki saru. Kok panggah diomongne ket nang bokong. Jenengan nggih ngoten to Pak Kakang. Ngapa? Ngomong ki kok ket mange bokong ae. Lah jenenge apa lera kuwi? Nggih, liyane niku mawon. jenengane ngomong saru malah bolak-balik. Lah ya ngomong sarung bukan pok. Napa? Wonten liyane niku. Ya apa? Liyane kuwi apa? Anu, Ana sandinge to? mboten, apa tangan niki lho. Oh tangan ya. Tangan. Heeh, iki kanca-kanca Dwija Laras Indonesia baru pertama kali to, Han? Nggih. Bergembira loh. Gembira kula remen sangat mah yogane. Nggih nek ngeten niki kula sewengi seneng kula semangat. Oh iya. Apa nek sing jenenge Mas Ardi kuwi? Bae kok boning kuning. Sowan wonten ngadisanan. Ngamenika ngarep-ngarep di menika dimen. Samenika sadaya masyarakat niku nandang bunga ora ana sing nandang susah. Amin. Dadi nek dikagabung Ngarep-ngarep dimen sadaya masyarakat nandang bunga ora ana sing nandang susah. Masya Allah, bocah ayu pinter anake sapa iki? Aku. Nding tak tung, nding tang tak ting deng tak tung, ding tang tak ding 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 ding. Kok paraku rene otomatis lho kuwi mau Mas. Kok rono nyapa to? Aja rono-rono no. Ndak oleh ya. Ora kok perkara apa. Piyayine wis duwe bojo, gek bojone rada galak. Nggih to. Sopo? Ndek ingi lho, ndek ingi. Ndek ingi. Ana sinden ya ngono bintang tamu iki kelalen no. Kelalen. Rono nyajak salim lah kok terus lungguh ning gurune dalang. Sawengi gak diloroi sing wedok kok no. Aduh. Sing wedok galake. Oh, mosok sampean kok ngerti lek galak wong apa cerita? Tujune sing wedok bengi iki gak melu nyinden. Oh, gak melu? Aman dadi. Aman. Iya. Kula pangku, Pak. Aja gak ojo. Gak wani. Gak wani. Bojone gak melu nyinden ning ndelok streaming. Oh, ndelok Iki streaming. padha wae. Wong kena piyayi nenek ning kene iki lho. Sing ndi? Aku iki wong fanatik, Reng. Pripun? Nuwun sewu nek fanatik iki lek nuwun sewu, pomot fanatik ning dalang. Dalange apik ya iki, liyane elek kuwi lek fanatik. Dagelan apik ya iki, liyane iki elek. Aku ya ngono fanatik. Bojo ki apik dhewe ya bojoku. Wong wedok liya ki elek. Aku ngono kuwi fanatike ngono kuwi. Ini yang patut dicontoh Mas Gareng. Jadi jenengan nek nyawang bojo Ayu dhewe sak Indonesia, sak donya ya butuhi. Liyane elek. elek. Elek wong fanatik kok. Niku lahir batin. Lho, piye to? Lagi. Reng tak kandani. Reng tak kandani. Pepatah mengatakan, Nek patah ndang dilim. maksudnya ada kata-kata yang indah loh. Oh iya. Jikalau kamu di jalan melihat orang cantik, langsung kamu pulang, pandang istrimu. Wih, kaya ngono aku ya ndek iki ngono mlaku-mlaku neng mall. Enak wong ayu. Langsung aku balik mulai tak sawang bojoku. Jebol ayu sing neng mall mau. Jadi Dalam Al-Qur'an itu ada Mas Gareng Pak Kangkon nuwun sewu. Asline anu galak tenan tibake wedi kok bare langsung klarifikasi. Guyon Bu siap guyon. Aduh, ndak melu-melu aku Mas Gareng. Aduh, ya ampun. Tibake kaya ngono tenan. Kandhane ya. Ya ampun. Piyayine lho gagah gede dhuwur nek dalang bergas. Nek ning omah kuwi to no. Angkul-angkul lawang. Lah. Tapi sing bener ya ngono kuwi Mas Gareng. Ngapa? Ning Al-Qur'an ki huna libasulakum wa antum libasulahun. Diahan. Artinya kan Wong lanang minangka kemule wong wedok ugi minangka kemule wong lanang. Dadi apik eleke iki disaling menutupi, saling melengkapi ngono lho Mas. pinter. Ora ono kok ngomongke bokong gedhi sisih ngono ora ono. Kudu sing apik dhewe iki bojone. Eleke ora pareng diceritake marang wong tuane, marang tanggane, kancane sapa wae ora pareng. Mongko Hana ki jek perawan lho. Hani. Hani. Hana sinten ha? Lah iki sing ning mall dek iki. Kira-kira sing ning mall jenenge Hana. Hani. Yo. Hana Pertiwi. Pan ngene lho. Anu nembangnya wis ngono malah kleru terus lek ngomong ning ngono. Ya pancen lanang wedok nek wis jejodohan kuwi ibarate klambi kudu iso mantesi lan iso nutupi. Pantes yen sinawang wong akeh nutupi kanggo keelekane wong omah-omah.
kaya Pak Kangko Budwi ora kenek ngono kuwi Pak Kangko. Oke. Arep kaya ngopo, arep dikaya ngopo, mbah bungah mbah susah, besok sing dijak bareng-bareng selawasi ya mung bojo. Nek anak kuwi nalikane jek cilik tekane Joko, engko nek wis rabi pisah karo wong tuwa mikir uripe dhewe-dhewe. Ning nek bojo mbah penak ra penak ya selawase dinggo. Ngono lho Pak. Senajan to nuwun sewu, ibarate bojo jek ayu mergo nom. Engko nek wis ngungkuli tuwa ora iso diarani ayu. Ning ibarate wong tuwek kuwi kaya Quran suwek. Kok iso kaya Quran suwek? Quran suwek kuwi diwaca ora kenek diguwak dosa. Bojoku nek wis tuwek ya ngono, disawang ora penak dipegat dosa. Oh, iya Quran suwek. Bener kowe. Kowe bener kowe ambak sak comongan yang bener lho. Aku putu kiai kok, Pak. Oh iya, disawang wis ora kenek, diwaca ya ora kenek, dienggo ya ora kenek, digowak dosa. Lah, paham jenengan? Putu kiai lho jenengan lho. Iya. Ora iso nek wong lanang arep piye wong lanang tetep gagah ya. Lho wong lanang kok ora iso. Reng, ngalah timbang dikekrek cangkemmu, ngalah. Sinten? Aku karo bojoku wedi kok. Lho aku ora wedi wong ora bojoku kok. Wah iya. Wong lanang apa gagah jale to sampean ngene iki 35 50 tahun kas ya wis neni jajal. Wis ora iso madhep ngalor. Ora iso no. Mergane ambenmu ya wis madhep ngalor. Kowe iki wis sembrono. Ning arep piye aja golek eleke. Nek gur golek ayu kancane akeh, nek golek sugih tunggale mberah. Ning kesetiaan hati itu yang harus kita ugemi. Aja diblenjani. Kados warga masyarakat mriki ngadisanan alhamdulillah sedayanipun guyub rukun. Urunan 50.000 nggo nanggap wayang ya to iki nek ora sing bener-bener guyub rukun, sing bener-bener napa gotong royong. Ikhlas gotong royong mboten enten. Nang desa kula urunan 7,5 ya lah Pak Kangkong. Ngapa? Ora dadi. Ora dadi. Oh. 7,5 sik njaluk susuk. Ngadisanani sing guyub rukun gur sing bapak-bapak. Yo Pak yo. Lah, nek ibu-ibu urung karuan. urung kok iso. Ketoke jejer awur ku lho karo ngrasani. Kae lho gelange akeh, kae lho imitasi. Ngrasani sing wedok. Nek wong lanang apa enek rasan-rasan. Kae upluke palsu lho renek. Wong lanang sing guyub wong wedok ya apa. Kene bareng lho ketoke do jejer awur gak lorowan. Kaya iki sapa jeneng iki? Mayang karo iki Okpa, ket mau apa lorowan? Ora lorowan. Oh iya. Wong loro-loro niki seneng aku tak tolak kabeh. Wong bayi kok enek. Ora ana masyarakat ngene iki kabeh guyub rukun gotong royong ora ana sing iri dengki srai jalan mutakil. Amin. Ora ana. Pokoke kabeh warga sing melu urunan tak dongakno rezekine sempulur. Amin. Panjang umur. Amin. Sugih sanak, sugih sedulur. Amin. Nahan. Dalem. Anu, ki mau lek ngadisanan wis mau werdekke. Nggih. Kene iki kepala desane Pak Suparni. Pak Su ki apa? Suparni. Par ki apa? Ni ki apa? Ayo. Su niku sumeh. Sumeh. Sumeh seneng napa jenenge seneng mesem. Heeh. Mboten kados napa kepala desa kula niku nggih sumeh seneng mesem. Mergane nggih merongos, Pak. Streaming lho iki. Streaming lho iki. Nyapa Yo. tak omongi. Ken streaming iki. Kepala desaku kadesku ngandang saiki. Sumpah. Ora mungkin ning kono apa nek TV. Oh iya, Dik. Oh bojone ndelok. Saiki PJ kok. Sun. Sumeh. Sumeh. Par. Par menika paring seneng dono weweh mulane rezekine lancar barokah berkah ngoten. Tenan kok, tenan. Tenan. Aku dicitani bapak-bapak pas ning Dipun. pondokan sing jenenge Pak Suparni Mas, nek roh penyanyi ki lung. Lung. Roh penyanyi langsung lung. Ning tapi ki mang urung lung ning aku. Lung iki artine apa? Apa? Lunga. Oh lunga to. Tak kira lek lung ngelungne. Alah ora to. Ora. Heeh. Paring apa-apa paribasane nyambut gawene 24 jam nggo melayani masyarakat yo Han. Nggih leres. Heeh. Nyatane 3 periode lho Han biasane Pak 3 Suparni. periode. Ora lurah dipercaya karo masyarakat lho ya ora kelakon to. Nggih leres dawuh jenengan wau. Berarti pun pirang tahun Pak Lurah niki? Walah wis suwi banget 20 tahunan. Masya Allah, berarti kayak bapak kula. Bang. Bapak kula pun 28 tahun Pak. Nyapa? RT. RT kok dibanggake. Lulu wong. Ning ya ora kok. Paling rendah ki paling tanggung jawab iki paling ngabot dhewe Pak RT niku. Gitu. Pak RT, Pak RW niku Pak Lurah tidak bisa apa-apa tanpa dibantu oleh Pak RT. Kandhani. Oh, benar. Nih. Nih niate sae, niate apik, niate becik. Mula menika dados kades sampai 3 periode dawuh jenengan wau nek Iya. mboten wonten aturan nggih seumur hidup Pak Suparni menika dados kades. Leres.
Tepuk tangan kagem Pak Suparni. Elok tenan. Aku ndek iki apa jenenge ngonceki asma ngono kuwi disawer gangsal atus lho Pak. Oh, kayak kono mau ya? Heeh. Pak Parni, mboten sah digugu niku gromongane wong guyon kok, Pak. Ndek iki aku ning ndine ngancuk aku yo an Pak. Oh iya ngono ya. Pun mboten sah digagas, mungkin nek perkara niku mungkin kula sing ngurusi Pak. Cacah niki mungkin tak usane kula mawon. Kula Sampean sing menehi. Mas. alah gampang kok tak wis nomor rekeningmu tinggal aku langsung tak Alhamdulillah. kirim. Jenengan barang Pak Kangkong, mau Ya. kira 1 juta. Wis mungkin kula sing ngurusi. Wah iya. Oke. Berarti dengan demikian, Hani iki tukang ngonceki Pak Lurah kuwi. Ngonceki asmane Lah iya mboten kok. ngonceki jenenge, ngonceki apa? Nggih. Pak Lurah, estu lho Pak, gak usah digagas lho Pak. Mbak Hani, Pak Kangkong mungkin gak usah digagas, sing ngurusi kula. Pokoknya jenengan kok piro 500. 500. Pak Kangkong piro, Bang? 1 Juta. juta. Mungkin sing ngurusi kula. Mungkin kula utang jenengan ya, Pak. Alah. Kok Wong arep ngemis sik padha wae. Nyewacanan. Iya Han. Cocok. kok banter men Mas. Malah jegok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Salam wabarakatuh. kasugengan. Semoga dalang Dwijo Kangko diberi kesehatan, amin. Amin. Bersama kru semuanya, amin. Nggih. Maaf Mas Dalang, Mas. Iya, Sok kowe ngono jeneng sik le. pantes loh. Ora apa-apa, wis ora apa-apa, nglegake no. Aku minta gendeng gelang alit dibawani dari saya penggemarmu Ugi. Napa niki? Apa? Bah Wandi Maguwon. napa? Maguan. Maguan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maguan kuwi sambit yo sing wingi yo nanggap Pak Kangko. nggih. Dadi ora trima bengi iki nyusul mrene salam mugi kagem masyarakat Maguan sing bengi iki pareng rawuh lan bulurah Maguan. Nggih, Mbah nuwun. selalu. Sing dijaluk lagune apa, Nduk Han? Gelang alit. Gelang alit jaluk bawane. Nggih, dibawane ya. Oh ya, nggih. Mengki anu apa jenenge? Gelang alite men diaturke Waranggono Dwijo Laras Indonesia. Iki Nggih. lagune apa, Nduk? Sing arep maturke? Apa lagune? Sri Uning. Napa? Bawane napa bawane? Bawa sike. Oh, sedia tuhu. Wedang kuning ya, wedang kuning. Gedang kuning niki kan pas mayake kuning-kuning kaya. Kaya gedang. Kaya pala gemandul kae lho, Mbak. Jarene kok kaya Ora iki Ayo pokoknya njaluk bawane Nduk Hani Kusuma sike. Ya. Nadyan Wuju. Ayo, Reng. oh, Iki lho, iki maka rene karo sapa ya, Nduk Han? kula kalih ibu Wah, iki lho. mawon berdua. Mergo apa? Diterni karo buke. Napa, Pak? Kuwi cara kembang iki ra gek ngemekrok-mekroke. Akeh tawon-tawon sing pengin ngisep sarining kembang kuwi. oh, Mula mula dijogo tenan. Direksa. Jenenge duwe anak wedok gek perawan gek ayu iki kaya ancik-ancik ning pucuke ngeri. Aku ya ngono, aku duwe anak iki mlebu SMA aku rasane kuwatir. Nek anak wedok ki ngono kuwi, beda karo anak lanang. Oh, nggih. Adik ki mah diterke karo ibuke, nganti-nganti diterke karo ibuke untuk menjaga keamanane Nduk Hani sendiri. Ibu pun matur kalih kula kok. Ngapa? Mas Gareng kula titip anak wedok siap, pokoke tak arep kesorong dino aku. Ora Ya, percaya. dibawani sikno. Monggo Cahayu. Nadyan, ya. Nadyan Wuju temong peksi. Saiki Mas Gareng. Jos. Pilihan no. Nanong. Ki mau teko ya nganggo jilbab brukut kae Reng. Nggih, kula nekseni piyambak. Ki arep arep munggah panggung ngisakan sing. Nggih, jilek salat wae. Salat terus isu kae amene langsung subuhan. Senggol wong lanang ngono astagfirullahaladzim. Sinten niku? Lah kowe dicekel tangane karo wong lanang ya Allah kula dosa astagfirullah bareng dikeloni meneng ae. Niku senes kula lho, Pak. Dudu kowe Niku to? mau sing brukut mau senes kula. Dudu kowe to? Sanes. Sapa mau? Niku ponakan wong aku iki menghalangan kok. Kok yo kondol. Tak kira kowe mau Pak Sliwer. Nanung ya. Alus manis
suarane apik. Biuh. Makasih. Sama-sama. Wis minggat kula nonanong goleki si podang kuning. so diganti ya Nduk. Napa? Tiba A si podang jenar. Oh, si podang Ora jenar. tiba I ini tiba A. Balik malih nek Ah, ngoten, ya. ngapunten. Balen ono. Iki kan dinto, Mas. Goleki. Goleki. Goleki si podang jenar. Padha jenar kuwi ya kuning, kuning ya jenar. Ning ngepaske sukon wulon. Nggih. Nanong ya. Ipa bunga hinga tiku Nyanding nyanding bisa dadi aku njaluk digarap rong irama sepisan dangdut jaipong sing angka loro digarap samboyo. Cocok. Oh gen jogete ana anu hani gen ketok. Hana. Sajane ana sinten to, Pak? Kleru. Oh, nggih. Ani ya. Ya, coba. Kendange Mas, Mas Gogo. Ayo semangat le. Ele. Yuk, dadas. Lalu
Piye? Sinden-sinden dicepaki prompter sakmene iki sangat berguna. Ning yo ning kene Berguna kok berguna. Berguna. Ning kene iki yo gendeng-gendeng sak notasine. Lah tendane kula niku nggih wonten ngeten iki. Isine keong racun, PP apa, bokong semok ngoten. Bocah kok sembrono. Ning estu no, sapa wong lanang sing ora kesengsem piyaine lencir kuning dasare nemu giring, ayune tumpuk undung, suarane becik, jogetane luwes. Nek aku wong lanang tetep milih kowe. Wong wedok liya ngriya lah rene apa-apane no. Tenan? 100% kowe aku kowe. Cah-cah iki apa jauh. Kowe. Gak tenan. Kowe pakai terbaik. Kowe ora ngerti kok lek. Apa? Pas ngerti Hani joget jaranan wong piyai ning kono mbuh nyanti. Marang kene ngerti joget jaranan apike kaya ngono. Lek ngerokok saya cepet. Tegese napa nek ngoten niku? Kaya ora kuat-kuat to nyangga. Wis koyo Timbang Kangko. Dalem. Ini kula napa ngertos mboten ten mriki tok lho TV. Oh, iya. Lajeng jenengan nonton bal-balan to Dek winginan ini. Mbek iki. Oh, Ndek. Saiki ora. Saniki mboten. Ora wong. Aku pecinta timnas kok. Perkara Jerman mulih ya ben. Wong dudu jagoku. Ya, perkara Londo mulih ya ben. Jagoku kan Meksiko. jare Lah, iya. Thailand. Ayo karo tak duetne karo sapa jenenge? Iya kulino rekaman ana campur sari iki lho. Si anu sapa? Ova. Ya, Ova. Enduk, Pak. Iki. Duel karo Hani Kusuma. Ya, heeh. Ya. Oh. Ayo, Pak. Ngadeg, Pak. Jeneng Cahayu lah. Ya bocah kok ayu. Disepoti to. Alah ora usah. Jaluk disepoti kok. Wong wedok iki aleme ora Cepoti, njaman. pokoknya cepoti. Yo, kumak pang, Pak. Yo. Bocah kok ayune ora njama, ora maido. Jare aku mau gak ayu. Tenan kok no, ora maido. Sindene dijo Kangko ki ayu-ayu. Jare Gurhani tok sing ayu. Ora ya mau gur yo nglegakno kono lho. Wong lanang iki yo ngono. Asline iki dijo Kangko ki apik-apik ayu-ayu tenan. Mas, tenane. Tenan. Hani ki opo? Aja percaya wong lanang ki bener lambene mek siji tukang ngapusi. Gue ngiyem-yem kono, kowe gak apa-apa. Musik kono ben ayem. Ora. Apa? Ora. Dijo Kangko jenengane ayu kabeh. Ayu, Mas. Dijo laras kilo apik-apik ayu-ayu. Wis gak apa-apa ben kono ben seneng sik. Tenan kok no, tenan nek Hani Kusuma ki apa biasa. Tenan ya. Tenan, Hani. Ya wis enak karo aku ya. Iya, Hani Kusuma ki ning Ya apane wis to? gak usah. Nek karo aku ning kene gak usah rono-rono. Iya, bocah lho. Ya gentenan ngene iki yo wayahe ning kene ning kono yo aja suwi-suwi. Jarine aku tok sing ayu piye sih? Oh, sik kono. Jarine aku tok sing ayu, Mas. Kono tak ombenane obat tidur sih. Apa jare wedi omben apa mau rondak tak karepan kok mentolo. Kok mentolo. Arep ning ndi? Wis gak bu aku tak karo kowe ae ku. Rumah sak. Iki enek ceritane anu. Pun. Apa neh? Apa Pak kok guyu? Ora gitu. Napa mungkin kula anu jenengan bisiki, Pak? Warna ijo kuwi jenenge botol. Sinden loro rebutan kunci. Kayak Mas, kowe tak kunci ngarep ya. Kowe kunci nguri. Kunci omah ki lho. apa? Ora. Nembang ya, Nak. Ya nembang. Apa, Mas? Nembang. Iki mau iki engko nyanyine cah loro. Siap. Hani karo Okwa. Ning bawane Okwa. Sing jengleng Gareng. Alah, turah jatah. Ana sing nyuwun lagu ki mau apa gelang alit apa ki mau? Apa ki? Iya, gelang alit. Apa ki mau? Ya. Mambiat mayong. Nah ya, lek enek sing nyuwun gerajakan barang. Oke. Ana gelang alit, engko diaturke. Ayo sing bawa Okwa. Ya, engko nembange bareng karo Hani sing jengleng Gareng.
Ya, Nduk, Pak. Mambiat mayong. Ya, coba. Saurunge musike muni kok. Ya. Ya. Sing ngat-ngat kamu apa, Mbak? Ikut cengkok. Oh, Cengkok ceng- like. Oh, cengkok. Cengkok like. Lek ngarani cengkok kok iso ngat-ngat. Sesuk ki bar Setu kuwi dinane ngat, Pak. Iya, ngap. Asu, ya. Alah, ora nggo ah. Suarane gandeng bamyang Gendeng. Sing jenglenge kowe reng malah sing wedok sing sorong. Sing wedok. Kok aku suara mana Mas? Gak doyan to karo Nek aku. sing jengleng kowe kaya wong crumbat klopo. Kok iso kaya mangkon. Padahal wis dikudang ngat ngono kuwi mah. Kok iso kaya mangkon. Kowe aja ndisiki aku sing Iya jengleng. iya. Ndang nek no Mas. Ayo bar iki. Ya. Nyara. Nyaran yahi Nuswantara. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billah. Allahu Akbar. Kowe aja sembrono. Apa to Mas? Nek aku jengleng kene aja mbok gondeli. Ya ketekuk no bocah. Digondeli ben ora ngat. Kok sembrono. Masuk, he. Geser sebelah. Ya. Nyaran yahi. Wis mari ya mau. Lagi bar nyerambai kok. Kowe kene kumpul aku aja grogi to. Apa to? Wis to, engko bayarku pek. Tenan? Wis entek kok. Pianyo Wasik. Wanda. Kleru. Opa. Kok iso bandai? Kok kowe aja melu loncat-loncat. Lah piye berarti aku? Coba pisan Gas, kowe loncat pisan Gas. Dilindah. Yup. 1 2 3. Yuk, loncat. Iki. Jarene aku gak oleh. Nek kowe meloncat, harga susu naik turun. Aja melu loncat. Kowe bakal kalori kok. Oh iya. Mau saurunge mangkat we treadmill sik. Wah. Bareng treadmill iso nimbang mbok wah swidak papat bobote. Karek 56 ya nok ya. Ayo. Pah ganti kene geser. Larelan kidul lalas angker hang kaliwiat Kayak mundur ya. Ya. absen Eh? kono. Oh ganti kene. Dalam biangan Aku halangan.
As bareng. Yuk. Aja takon. Alhamdulillah. Selamat ya, Nok. Tanah endiang ku melare ku meliare Taman Sari Nuswantara ya nembang caloro Hani kalau Okwa selain adu suara juga adu joget ya yo Gerajakan Banyuwangi Mas diaturke ya Okwa dan Hani Kusuma yuk kaya apa dados. Rain
Hani geneng kasih gene inspirasi. Ya. Estu. Rong lagu gek jogete tanpa nganggo leren. Reng, dawuh Pak E. iki ana pamundhut. Nggih. Saking Mas Ngadinu Pondongo, Nggih. Jakarta. Pasti ngebiar Mas Kangko, matur nuwun. Ugi. Assalamualaikum Mas Kangko nggih, kula tetep monitor saking Pilang Bangung Girjo Bagor Nganjuk, Jawa Timur. Nggih, wong sesuk ya rono meksa iki mirsani nggih. Saking Mas Tulus Cikarang, Jakarta, monitor Mas Kangko. Ya, nggih, mbah nuwun. Isih ana sing nyuwun lagon. Nggih. Apresiasi ugi ing wonten channel YouTube. Ya, Nyulagon Denok penggemar Pak Kangko dari Sukoharjo Jawa Tengah nggih. Ugi menika assalamualaikum Mas Kangko wilujeng dalu wilujeng makarya. Lan sedaya warga Dwijaya Indonesia mugi bagas waras sehat selalu. Amin. Tetap menghibur masyarakat Tega Wanuwetan derek monitor. Nggih. Salam kagem Mas Jajak sing ndek ngi arep nanggap kowe tanggale tempuk ndek ngi. Oh nggih. Paleksono. Nggih. Lagune Denok Mas Gareng musiknya ditanjake ya. Sendika. Ya. Coba sindenku Mbak Wanda karo Putri Kurniawati. Lagune Denok. Musiknya ditanjakne juga. Oh ya, supportnya musik Mas Jaro. Ya. Oh ngono. Di komplit lho. Ya. Ya, coba support musik Putri Kurniawati Wanda Amarano. Tambah bareng Combe ayo. Jan Pak Kangko salut pokoknya. Ngapa? Bijo laras sindene ayu-ayu, apik-apik. Lah jan, elok jos. Gebu ya. Ya. Kok alah ayune lho lah ya Allah. Aku gemes. Lah. Gemes cokot lho iku lho. Ya lagune Denok diaturke kangge para sutresna budaya lan kanca-kanca Karang Taruna juga Mas Gareng dikirimi tembang sing zaman saiki. Nggih, kagem jampining saya nyatane leladi para tamu ya luar biasa. Niki wae mboten ngemungaken pengrawit pesinden sing dahar ning sedaya tamu kala wau dienggokke teng bale desa dahar gratis. Luar biasa. Nggih, sembodo Pak E. Betul. Monggo Mas, musikipun pun aturaken monggo. Denok yo. Yo. Wis bisa Indonesia. Satu lagu lagi untuk para kawula muda Mas Gareng. Sendika Pak E. Mergo iki ana Mbak Mayang Anjasari, Mbak Wiwi Irnawati sisan karo Nduk Hani Kusuma. Siap. Ana sing nyuwun lagon Katresnan Sejati Mas Gareng. Wah, cocok. Ya aku njaluk digarap campur sari gamelan ya muni. Mula apa jenenge kuncine dipasi karo gamelan Mas Joro. Oke. Ayo. Wi, Yang, Han, ayo. Ya jadi jumeneng. Ya, bari iki gek kepruk ya. Ya. Ya coba. Kayak apa? Ya, pungkasaning limbuan kok iso disambung kon goro-goro. Oh ya. Yo, musiknya Mas Joro, Katresnan Sejati. Hani, Mayang dan Wiwi Irnawati. Yo. Jolaras Indonesia.
Thank you.